Dipun song-songake kunjuk lumantar-mantaripun pun. Bapak Kimin, monggo jumeneng mriki, Bapak. Lumantar-mantaripun bapak Karyo dalem ibu samilan didamel libur panjenenganipun. Bapak Karyo dipun singecaken den pinarak lenggah ingkang menggugati yang punya hajat lho.
sesarengan Gajah di Mandala Laras. Ya, Pak. Masuk mall. Lah iya, Sak Pak. paidi. Joget mriki lho Pak Kim. Alah lah kae lekas. Sak paidi nyentrum. Ya Allah. Pak Kartono dipun skecaken. Kalau wonten pamundhut dadi ati. Pak Kartono dalemipun mlebet ngaler menika nggih. Jenengan kok apal, Mas? Apal ben sering ten mriku kok kula. Ten apa? Keduk wedi derek Pak Kartono suwi. Muga-muga sehat ya Pak. Nggih, sehat panjang yuswa Pak Kartono. Ya Allah, ibu-ibu tansaya kathah ingkang derek umur. Ya Allah. Menika pandemen gajah, Mas. Nggih, ibu-ibu. Gajah napa buntut gajah? Nek ibu-ibu nuwun sewu. Nek bapak-bapake panjenengan garwa derek gajah-gajahane seneng ora Bu? Mboten. Aduh. Lah teng napa, Bu? Adek ora setel. Mboten seneng. Mboten senenge teng napa lho, Bu? Nyawere. Oh alah. Nyawere mboten seneng. Kayak ibu-ibu yo batin. Alah Mas aku ora seneng gajahe teko sapiku telu lunga. Yo alah. Nek wong nyawer iki sak lumrahe to bojo sampe kabeh didol. Mang ngomongi pake. Nggih. Muga-muga sehat kabeh. Ngoten nggih. Dikendalikan aja kabeh didol nggih nyawer. Sak nggih, sawah barang kadol. Nah aku adol lemah ping 3 lemahku sik akeh lho Bu. Tak dol 3 ngerit tok. Gerung diuruk neh. Nggih boto Bu. Kula mulo rupane kaya boto entah. Ora apa-apa. Nggih. Nah, aja jujur-jujur to. Timbangane ngapusi yo ora percaya lho. Mas Erwi. Lajengaken. Ya. Yuk.